Ini ya, tak mau nih. Di luar, ini gitu ya. Mau sekolah tak? Iwakmu mati loh. Masih mati. Gak cupang. Nih sekolah nang entel loh. Enggak. Mending ini siapa ya? Nengetan makan jangan di daerah nek. Enggak. Oh, kayak gak musim gede tuh meneng di, yang di era telu. Nah, rata lu enggak ada. Tuku piro ndak nong ya? Katanya. Batangnya untuk piro? Katanya untuk Papat. semana. Regane sewuan. Lho, gue tuku lanang kabeh lho. Ora iso ngendok lho ngono kuwi. Oh, itu 1.500. Piro apa-apa. Lho, kan ben anu to, apa jenenge ben ngendok, ben beranak pinak. Iya, langsung lanang kabeh. Piye kowe gelem tak kerok ora? Nah, loro. Masa loro nggih brambang. Loro. Biasanya nggih brambang aja sih. Loro. Kowe bapak meriang, mama meriang. Kowe meriang ora? Apa? Watuk. Watuk. Endi ora watuk to? Nah, besok. Wis mari. Enggak. Ngono mangani rambutan. Kan kene sekolah. Tok dolar, Wan. Enggak. Heeh. Nah, Dolen. nah. Nang Semar kae cukup apa? Dano. Kowe biasane lek tuku kowe ndingi tuku rambutan piran kene? 1000 untuk pirang biji? Pirang kali? 1000 ki untuk pirang biji? 5 biji. Enggak. Akeh nek. Aku Piro? 10. 10 berarti satusan regane. Hah? Enggak. Ya 100 perak regane. Satu perak itu pirang? Ya kan 1000. 1000. 1000 kuwi untuk 10, heeh. Lek 500 untuk 5. Sijine 100. Oh. Ya teng 5. Iya. 1000 untuk 5. 1000 untuk 5. 2000 untuk 10. Anu, iki kan rambutan dhewe to, kowe ra tuku. Cah, gunaku 1000 untuk 6 ki, gelem ora? Ngono, jelas payu kowe engko. Ku duwite peken dhewe. Lho iya to, ini ki ngerah mbah ndek rambutane ya. Ngerai sore. Sore kae ben ralum. Kok sesuk-esuk kono. Aku dodol rambutan. Gelem ora? Ngono. Tak warai. Berjualan. Hah? Wis emoh to. Engko duit tok dodolan kuwi karepmu tok nggih tuku apa? Ya karepmu, ya makane dijajal dhisik. Diadoi plastik cilik-cilikane lho, cilik warna biru lho. biru enggak dulu. Njaluk mama lah. Mama enggak dulu. Piroan to tak tukokne. Hah? Piroan? Apa? Plastike. Bu. Tak tukokne. Aku dolen sekolahan. Gila aku dodol rambutan 1000 untuk biasanya kan untuk 5 toh. Iki gunaku untuk 6 bonus 1. Ngono. Antek rambutan dhewe lho. Iya ta? Iki rambutan kok ndi ya? Kai, mana? Njaluk ing kamarno. Lembah kok rungguh lho, Pan. Enak pipi. Tapi ning dhuwur. Enak misar. Alah, mendino kanca-kancamu tak kon rene to. Enggak. Alah, Kawan nyolong bocahnya. ya kowe sing marahi kok. Wow. Alah, Udah. karing dia. Apa kuwi? Kartu. Kartu membes nang kamarku.